Sampean duwe adik? Mboten. Oh, mboten. Pengen adik tak gak sampean? Mboten. Lah, engko lek ibu duwe adik ya apa? Ya tak buat adik. Lah lapo kok dibuat? Males njogo terus. Wes lestari aja adik gawe adik. Alamat di gua ambek iki. Males njogoe. Nih. Lah meneh lah kok ayahmu karo ibumu moro duwe adik loro ya apa ayo. Ya tak buat loro-lorone. Saman buat nanti. Nang kali. Ya saken kok dibuak ya apa sih nak? Hah? Saken kok dibuak ya apa sih? Ya kok apa ya males duwe adik. Oh saman males duwe adik. Lapo kok males duwe adik? Yo, iku soalnya ngurusi terus ke dulu eh. Oh, gak iso dulen. Yo, cek diurusi ibumu karo ayahmu. Oleh ayahku gak ono piye? Arsat, Arsat. Oleh adikmu pas cantik mosok mbok gua. Adikmu pas cantik kan mau sembuh buah ayo ya kok apa ya lapo kursi adik ayo ganok gunane kok bisa ganok gunane apa sih kedulung ngejak main gak gelem ngejak main nangis pasti ayo nangis banyak susu ya taman sunat tak gurung belum. Lho kok belum, mas gede kok belum sunat? Wedi, Mak. Wedi. Lapa wedi? Iku wedi potol. Sing potol apane sing potol? Hah? Hah? Panuke. Yo enggak sih, mosok sunat iku dipotol. Mbange dipotol ambe apa? Lho dipotol ambe apa? Penggaris. Sing dipotol apane sih nak? Panuke. Enggak cuma diiris titik tok kok. Paling waras. Waras.